galan. Rong wong wedok ayu kabeh do rebutan. Aku meneng ae. Bar kuwi bareng dipek. Aku lagi seneng. Lah ngono kuwi lho. Oh, weting mesti keri kok. Iya. Endinge yo panggah wong wedok ae. Lah iya to. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya. Mancep kan. Mancep iki. Tepuk tangan. Tepuk tangan yo mancep iki. Wah, elok. Mat. Sang Hyang Candra nedengi purnama sumunar kenyare kaya ngliling bawana. Kartika Abyar sumunar ngrenggani antariksa amimbu endahing swasaning wanci dalu. Madyaning rati ora kaya repat Panakawan ingkang sami gegojekan wonten ing tengahing dalan sinambi amemangan sarta anyekar asmarandana aboting katresnan. Jarwane sulistyang warni raga biaring jagat raya ayo momong lair wae hapsari suteng yang hendra jebolan jero beda kalong alit mangsa jambu kok pedhot talining tresno. Monggo langgamipun jumeneng lon-lonan. Ya. Aku bingung campur
metu suwi-suwi kepenak ya, Tru. Ha iya. Apa-apa iki anggere kerep ditokke ning awak ya marai seger sumyar. Ora mriyang. Gending. Lah ya gending ora. Biyen pisan pindho iki langgam aboting katresnan karyane Mbah Sukron Suwanda. Pisan pindho bir kita nembangke ngono ya urung krasa. Terus saya krasa, wah bengi iki jan iso merok, jan iso nganti tekan nggen dodo iki jan krasa kepenak temenanan. Ayo. Jan. Anjay kaya ngono. Lah awake dhewe selaku generasine Mbah Sukron mongko Mbah Sukron iki ibarate kaya bang piye? Tegese nang kono gendenge pirang-pirang sing urung jedul nang pepanggungane sing akeh. Ya, sing kondang pol-pole lak Sri Huning, terus Sesideman kaya ngono kuwi. Ya, terus Sambung Wanci Dalu. Iki jedul meneh ya kuwi Aboting Katresnan. Wis akeh banget. Goyang Blitaran ya apik. Masa? Kaya ngono kuwi. Ana meneh ya kuwi Sakitnya Tuh di Sini. Wah, kuwi saya jos. Pengen ora? Ora pengen doan. Yo pengen ora. Nong, ayo nong. Iki apik lek winong iki nggih. Ya karo ngorbitke eman-eman iki. Paribasan kaya wastra lungset ing sampiran yen jenenge tembang-tembang becik ora diaturake. Ya, ngono kuwi. Sing nembangke winong iki pas banget iki. Ya mungkin apa. Ya nong jemeng sik sak bawane sisan dikompliti. Lah apa-apa iki merdika iki. Ya, ngono kuwi. Jan. Dedeke ya lencang-lencang temenanan. Heeh, wajan. Mripate ya blalak-blalak, lambene ya ciut kaya ngono kuwi. Ha ya, bokonge kuwedhe. Ha ya. Lah ukurane wong wedok iki ayu apa ora lek aku bokong. Ha ya. Wis tok ayu kaya widodari lek tepos. Alah. Ha ya. Wong iki selera dhewe-dhewe kok. Aku sing penting lengene kok, Le. Wong wedok anggere lengene kuwi terus kenceng lempeng kaya ngandhewa apa pinentang ngono kuwi lha aku maremku ora umum. Lah aku delok, Le. Anggere udele murup enek dopene, wow, jos kuwi ora. Aku ora. Nggih, saya anggere wong wedok anggere ngangge apa jenenge nggen kuping dikai gondel ngono kae anting terus rentep ngene medun ngono kuwi lho temenanan. Ayo. Pikir aku malah reno-reno. Ayo ngono kuwi. Nong winong. Dalam, Pak. Iya nggih. Wis siap nembangake karyane Mbah Sukron. Ayo. Insyaallah siap, Pak. Ngene iki tak latih sak wanci-wanci ngono dadi bintang tamune Mbah Sukron siap ngono lho. Iya. Dadi pamane Mbah Sukron lagi limbuhan nun sewu Mbah, kula badhe nembang Sakitnya Tuh di Sini. Oh, Mbah Sukron langsung marem lek ngono kuwi. Ayo ngono kuwi. Nggih, siap. Benjing Pak menawi di kula nderekne malih. Iya, nggih ngono kuwi. Coba sak bawane niki malah bahasa Indonesia dadi kagem ingkang mbok menawi mboten pono basa Jawa niki Mbah Sukron nggih gawe karya niki sing bahasa Indonesia. Nah, tentang kesakitan seorang wanita sing nyatane wis gandeng katresnan utawa duwe bebojoan, duwe bebrayan sing akhire ngonangi ning HP-ne sing lanang nyimpen wong wedok udo wong liya. Niku jane itu terinspirasi dari siapa sih, Pak? Loh, itu bukan lho, kuwi wayang kuwi. Oh, wayang. Dadi ya bapake Kresna Baladewa kuwi jenenge Prabu Basudewa. Yeah. Nalika sik enom nika. Yeah. Nah, kuwi duwe bojo sing jenenge Amirah utawa Mairah. Nah, lah ndelalah terus dolanan HP, ndelalah sing lanang turu, sing wedok grayah-grayah nyekel HP-ne sing lanang. Wah, ndelok ning galeri. Wah, iki sapa tek mentur men kaya ngene. Wong wedok ayune kaya Mbak Sagopi. Sagopi adalah salah satu abdi dalam keraton Mandura sebagai waranggana dan pinter mbeksa sing nyatane didemeni karo sing jenenge anake ratu. Lah ngono kuwi, ngono. Oh, lah kan wayang kan zaman dulu belum ada HP toh, Pak. Kowe ora ngerti sak urene HP ning wayang nek cupemane Astagina. Oh, gitu. Iya. Wis model apa to? Ning wayang wis enek kabeh. Tak kira lek Mbak Surwan tuh terinspirasi dari jenengan apa gitu loh, Pak. Ora mungkin. Aku ora tau. Bukesi ora tau mbukai HP ku ora nate. Ora apa sandine dek. Ayo, tak lahle-lahle ayo. Namo-namo. Yo. Wayang wong kok, wayang wong. Sakitnya tuh di sini.
sakitnya sakitnya tuh di sini sing dicekel ndine sing sakit apamu Sakit. nah sakit ngono kuwi dipaske dadi sakitnya tuh di sini ngono jenenge ora apa dadi yen ning dodo ya ning dodo ngono kuwi Diulangi, Pak. Diulangi mboten. diulangi karo uwe sing rada menjiwai mergo gebrakane awal nggih kuwi sik ayo Sakitnya tuh di sini. karo nangis karo anyel ngono kuwi dadi mimike wajah kudu ditata ngono ya nangis kok wih nangis kok cengok nangis kok Nangis, Pak. Betul itu mah nangis. belani ponakan ya mergo ya sok-sok ki mikir mimik wajah karo nembang ki angel Lah itu loh, Pak, bener. wis mimike rasa aku tak mimik ayo sementing suarane dadi cengkok isih iya Saya udah nangis loh, Pak, ini. kowe nangis Udah nangis beneran ini. oh lah iya mergo aku ya sak brebetane enek pengalamanmu nggih nek ngono kuwi nggih Ya ampun. ya ampun Kakanda Sri Basudewa. Simpan gambar tak senono. Lho Kakanda Basudewa simpan gambar tak senono ngono kuwi Itu gambar taman Mirah. lah jebule sing disimpen iki malah kancane Mirah dhewe ngono kuwi lho iki kancaku wae biasanya mulek atau ngono ki ayo Semua apa maksudnya? semua apa maksudnya kok iso kaya ngono iso ruwet kanca kabeh iki sing iso njawab ya kowe dhewe kowe ngono Kok iso? iso terus Tak lama semua tahu. akhirnya jadi prahara ayo yuk Prahara negeri Mandura. Endi? Bose to. Yuk. Berani fakarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa. Sudahkah seia seraga tapi lihatlah mami sakitnya.
nggih niki awakmu nerokne polahe Segopi. Lah kuwi goyang-goyang ngono kuwi. Mergo sing dikirim ora mung foto, bae nek videone barang. Barang gua pecut. Lah ya ngono kuwi. Berani. Non. Berani lah ngono kuwi. Ayo. Ya kan saya kan sebagai Amirah toh Pak. Masa kamu ganda dapukmu, ya Amirah, ya Sagopi. Ayo. Ngono kuwi. Ngata ya. Iya, kose orang ngene gamelan iki gulan sik kowe iki ora. Ayo, yo. Iya, oke. Oke, yo. Berani megarkan diri, oh Kanda, Sri Basudewa, sudahkah seia seragam pati? Herman Guru. Sakitnya tuh di sini. Ujuk kose. Sithik men sinden iki ngerti karo cerita wayang. Dadi iki cerita wayang ki mau. Kaya sing tak aturake mau, Prabu Kunti Boja, ratu saka Mandura ki duwe anak lanang ki 3. Sing mbarep Basudewa keselan Kunti, Dewi Kunti ki mboke Pandhawa, terus Arya Prabu karo sing jenenge Ugrasena. Lah, ketekan sinden sing biasane mbarang turut pasar. Ning duwe daya tarik ingkang ngedap-ngedapi sing akhire sinden ki mau diangkat dadi abdi dalem kraton karo Gusti Benawa. Ya ngono kuwi lah gampangane. Ayo ngono kuwi. Akhire mau lak ning desa jenenge iki sinden Sagopi bareng dadi abdi dalem kraton, akhire diganti jenenge Yasoda. Nah kaya ngono kuwi. Gembira, orangnya gembira. Nah, akhirnya sakjroning kenengan ben malam apa kayak jenis Selasa Kliwon kayak yang Anggara Kasih, yang si Yasoda mulih sing ngeterne mesti Basudewa. Nek Basudewa sing ngeterke adike loro Ugrasena karo Arya Prabu mesti kecewa, kedisian kakak. Nah ngono kuwi. Jan aku sing ngeterke mau kudune. Akhire ngono kuwi terus berlanjut lah klenengan meneh. Nah selapan dina pisan malam Jumat malam Selasa Kliwon mau si Yasoda ki dipamitke karo sing jenenge Basudewa mergo awake lagi lara mula ora iso nyinden. Jane ya segar bugar. Ning karo Basudewa ya diterke pamite ya arepe nyinden ning kraton mergo kuwi mau Anggara Kasih ning dienggokke ana salah sawijining gubuk sing diarani gubuk Asmara. Akhire secara sesi deman bar gandeng wancine bengi akhire dadi sambung wanci dalu kaya ngono kuwi. Akhire hubungane si Basudewa karo Yasoda kuwi ndelalah kok Yasoda ki mbobot. Meteng. Mongko kuwi rong ana ijab pernikahan tur anak ratu mung karo sinden mesti lingsem, mesti isin. Terus apa piye kuwi? Nah, kowe pengen penasaran to kowe. Lah akhire ngene iki. Si Basudewa ora kurang akal. Si Yasoda digawa, ya kuwi ana salah sawijining desa dipethukke karo tunggal sak pegurane sing jenenge ya kuwi Sagopa. Sagopa. Kuwi tunggal sak pegurane Basudewa. Kakang Sagopa aku titip iki lho sing jenenge sinden Mandura. Blokasuta iki lagi mbobot, iki mbobot anakku. Tak titipne marang kowe. Kenapa kok sing dititipi kok Sagopa ora wong lanang liya-liyane? Mergo yen nganti wong lanang liya Basudewa cemburu. Sing jenenge Sagopa kuwi ya blegere pancen lanang, ya gagah, ya pinter perang. Ning nuwun sewu enek kuciwane ya kuwi sosise layu. Dadi ora iso dikapak-kapakke. Mula si Basudewa ora jubriya, ora kuwatir, ora cemburu. Banjur karo Basudewa diwenehi wujute kademangan Widara Kandang dadi bumi perdikan utawa bumi merdika sing ora wajib pajek marang negara ngono kuwi. Lah sakjroning Sagopi dititipne ning Widara Kandang adike Basudewa sing jenenge Arya Prabu kuwi trutusan rono. Mongko kuwi bar wae si Sagopi nglairake anak kuwi ya ning wayang sing jenenge Udawa. Nah, bar lairan Udawa kuwi
sing jenenge Arya Prabu Rono ya ndemeni karo Sagopi gandeng apa daya seorang waranggana disenengi karo anak ratu anane mung manut timbang nampa pidana akhire bercumbu tidak karuan duwe anak sing jenenge Laras Maya Larasati ngono kuwi Larasati nah kuwi lho Ugrasena sing ragil ya gah kalah numpak bit ireng ngono wer ngono kuwi nganti tekan Widara Kandang lah bar anak-anak Larasati delalah kok ya ngungkrum neh karo sing jenenge Sagopi antarane Ugrasena karo Sagopi duwe anak meneh sing jenenge Hadi Sucipto Manggala Hadi Manggala kuwi jane kisah Mandura kaya ngono kuwi mula menginspirasi kepada seorang seniman Mbah Sukron akhirnya dadi tembang sing kaya ngene iki wah apik kuwi rena-rena ya kowe ngerti apa kuwi lagu ijape ning kafe oh apik kuwi ya ngono kuwi sok digarap alon-alon ya ora kok latihan laris aku alah mau tak kepro lho ora lagi iki wis umuk lho ora isin karo nikah sing ben awan bengi ora tau nge-share jadwal ora awakmu ki lah iya to coba kaya apa sakniki kula nyuwun pelok 6 nah mangko anu napa genduk niki ya Nduk aja turu sore kaki lho bacute langgam karyane Mbah Mantep ngenteni apik lah awakmu ya kaya ning Kamendungan kae lho kraton kae lho aku ndelok ning YouTube wah niki bareng ora gelungan macak gur bergas ngono kok ya walah temenanan apik ayo ngene jumeneng kan ora apa-apa kan rata-rata iki rada kendho Niken Salindri Putra Dalang ya Pak Gonto Supono tak saka Klaten ngawonggo ya anak buah Karno ayo no ya nggih Hadi Manggala Pati Karno ya tetep gandeng tetepan ayo nggih ya sing mirsani jam 2 parandene sik kathah lho. Lah nggih, Pak. Aku ki ora ngerti, tak kira wis sing mirsani wis entek mergo suwepi nyenyet renek suarane. Menikmati, Pak. Lah ngene iki golek penonton model penghayat kaya ngene iki angel lho. Lah nggih. Kabeh padha tingkem, kabeh padha nggatekake, kabeh ora ana sing cemuwit mergo mengapresiasi pagelaran wayang sing nyatane iki warisane para luhur. Mila luar biasa, penonton yang berkarakter dan bertata krama ya ana kene iki. Apik tenan. Ketok lek budaya ya, Pak. Budaya beretika, bertata krama ngono. Masyarakat mriki niku ketingale kok seni nggih, Pak. Kados wong seni sedaya ngoten lho, Pak. Sebabe berwibawa. Wah, berwibawa. Nggih. Nggih. Luar biasa. Ora mung ngono jenenge pengaruh kon dhuwur kok kan. Anggere sindene ya berwibawa, ya sing mirsani melu berwibawa. Oh, nggih, leres. Nggih, anggere penabuhe iki berwibawa. Kabeh do tapa ngono. Ya pengaruh melu khidmat kabeh. Ha ya ngono kuwi. Damel kopiah sedaya lho, Pak. Pundi? Duh, bapak-bapake
Oh, nggih pancen ngoten niku. Sing jenenge kopiah iki ora khusus wong Islam kan. Kuwi pancen ciri khase wong Jawa iki kaya ngono. Bung Karno kaya mending ngangge kopiah kaya ngono kuwi. Ha, ngono kuwi nggih. Nah, ngenteni niken kuwi. Kirang marem mirsani wonten Desa Simbatan mriki benjang saged nyusul tanggal 15 Agustus wonten ing Manjung Barat Magetan nggih. Monggo. Tapi mboten Pak keng mriki Manjung. Mboten. Oh nggih, matur nuwun. Niku napa kalih kula, Pak? Mboten to? Lah awakmu selo mangkat to lek gelem 150. Ayo. Lho karo bapake dhewe mosok regan-reganan to kan. Lah nggih to, Pak. Pak pun to. Kok awakmu ketoke kangen Madangkara ngene, Pak nusul ngono. Nggih, Pak. Nggih. Kula iki napa to mboten masalah ngeten niku lek kalian jenengan niku wis mboten, Pak, kula, Pak. Ora lah, sebabe apa? Sebabe. Lah kan nggih kados anake kalih bapake to, Pak. Iya, bener kaya ngono kuwi. Awake dhewe ora perlu mikir dhuwit. Pamane tanggap ngene iki karo Pak Rasa, ora perlu mikir saweran. Ora perlu. Saweran ben dipikir karo Pak Rasa dhewe ya. Lah nggih, ya ora dhewe ya dinteni ngono lho, Pak. Nah. Ayo lek dremis men ayo nggih. Ya nduk. Sandang kelawan Saiki wis kelas 2 SMA, terus kelas 3. Rencanane kuliah neng ndi, Bu? Teng pundi nggih, Pak? Kula no bingung nggih, Pak. Kurang mikir ya. Nggih dereng paling psikolog paling, Pak. Psikolog. Psikolog lah sing arep urusi psikolog si sapa? Napa? Sing urusi psikolog si sapa? Psikolog. Oh, psikolog. Nggih, karo psikologis beda to? Nggih sami, Pak. Iya sami, oh iya. Mengke kan nek jenengan butuh teman curhat, mengke kan curhat teng kula pada solusi ngoten lho, Pak. Gua berarti padake aku stres lek kowe berarti. Nggih mboten to, Pak. Kan psikolog itu kan menerima semua curhatan. Oh, iya. Iya, lek mama bapak stres, bapak bunek. Maksudnya stres mikir gawean ngoten lho, Pak. Lek gawean aku ora stres kan. Lek mikir mbokmu sing stres ya. Lah niku, Pak. Aku anggere kanjarake sinden dilu ngene dhek mesti parute ning dhuwur. Ayo. Ya jelas to apa aku dadi bukae sing nggih ngoten. Lho enggak boleh seperti itu. Sing jenenge laki-laki lah tanggung jawabe ki abot. Golek hiburan kursi sithik ngene parandene dilarang. Wong lanange abot lho, imam rumah tangga. Lho kaya ngono kuwi. Ayo. Ya abot wong wedok to, Pak. Kok iso? Wong wedok ki anggeta meneng ki tapi ki sing dipikir akeh lho, Pak. Lah sepikir mikir anak, mikir bojo, mikir kebutuhan, mikir semua yang ada di rumah, gorong mikir lagu, gorong mikir apa meneh kaya Bukesi niki kudune ning omah malih apa jenenge melok jenengan nyambut gawe. Lah wedhe melu yang sini ra takjak mergo wedi lah aku disenengi sinden-sinden. Lah kan iku. Bukesi sampeyan umur meh 50 ning omah ya ra iso, ora ngerti kelakuanmu ngono kuwi. Emang bener. Ngono kuwi. Sendok intermezzo. Iki salah. Internet. Bapakmu ki gak bener ngapusi. Ibu ki lho karo bapakmu iki bekti. Ibu ki arep ning kampus, blonjo ning pasar, salim cium tangan karo bapakmu. Terus elingo tangger aku cium tangan mesti sampean kan mengencup keningku to, Pak. Ya ngono kuwi wong lanang sing apik karo bojo gemati. Aku areke blonjo ning pasar, salim, arep pengajian salim karo sampean terus mbok kecup keningku. Nah, kuwi ora ngerti ta kowe kan dingi lak preisa wengi. Nggih. Bukesi iki ndelok bar anu lho ulang tahun pernikahan kuwi lho. Oh nggih, anniversary. Yang ke-16 tak jak dolan ya Bukesi. Wis saiki ning mall, wis karo aku tak gandeng tangane kae. Kowe tok mesra banget kae.
kenceng lek aku gondeli tangane. Betul napa, Pak? Lek ora tak gondeli tangane, dia mending njupuk apa-apa. Itu tidak boleh ya, Pak. Enggak boleh ya, kan? Seharusnya itu bukesi harus dicolkan jenengan gawani ATM. Hah? Bagi kuwalik ATM sak omahe mbok BNI, BCA, BRI, Bank Jateng kabeh sing nggawa kuwi aku dompet isine lho gur 100.000 tok. Nggih, bener niku berarti. Bener piye lah aku gak bisa berkutik kaya ngono kuwi. Nggih pun to panjenengan mboten butuh napa-napa, sing butuh kan panggah wong wedok. Lho, nek wong lanang serawung metu njaba ngene ning hik wedangan lah ya perlu. Masa seorang cayokon tadi dibayari kancane kan isin. Mesti aku mbayari to. Oh, kudune jenengan sing bayari. Nggih sak kakake utang sik to, Pak. Utang? Aku ki utang. Nggih to, Pak, mengke benjing disaur. Ketok idemu ra apik belas kaya ngono kuwi. Kuwi kok bakule ning angkringan mriki lho sinden dalang kondang bojone sinden kondang panjenengan kene utang genah iki sing wedok nglintingi tahu ngono kuwi. Nyekel banyu ra borot ngono kuwi. Oh, nggih berarti benjing-benjing jenengan gawani 150, Bu. Mesti dhewe nduk. Nggih, cukup gak cukup kudu kuwi, Bu. Oh, Engko iya. lek soalnya lek kakean mesti dikirno-reno. Nah, bener setuju aku, Nduk. Setuju pancen. Nah. Apa, Pak? Dana kenakalan lho, Pak. Oh, piye? Kok iso demuni dana kenakalan lho. Nalare iki bisa nakalku ki sepiro ya Allah astagfirullahaladzim. Aku ki pol-pole ya ngene penatah ngono ki to nggih dhuwit penatahnya Mas ki dadekno wayange Werkudara. Ngene tukang mulas wayang ki Mas dadekno. Ngene dhuwit ngono kuwi ngono. Kok iso kenakalan ngene penatah ora. Kejaba lek aku ki nakalku ora natah wayang ning natah wong wedok lha kuwi nakal ngono kuwi. Nah, ngono kuwi. Malah wong lanang lek dilosne, sok-soke malah ternyuh karo wong wedok. Aku nggo dhuwit, sing gawani bojoku. Nganti aku nakal, reno-reno minta kaya apa mesakne bojoku. Ya ora mesti. Kuwi lek sing pikirane normal, sing abnormal, Pak. Manggep aku gendeng lho piye? Nggih kan mboten jenengan. Di sekolah, Kan Pak, ya. jenengan kan nyanjangi niki kan nggih dimirengne sedaya para laki-laki to, Pak. Lek mboten jenengan normal. Lek aku dilosne karo bojoku berarti kan aku kudu menjaga perasaan seorang istri. Oh, Lek wong liya kan aku mumpung dilosne bojoku berarti aku tak ngene mau bojoku ora ngerti ngono to, Pak. Lho, dadi aku kan menjaga perasaan seorang istri Bu Kesi. Ya harus. Lho, lek diimbangi ra apa-apa lek genti Bu Kesi menjaga perasaanku. Lah emang Bu Kesi mboten menjaga perasaan jenengan. Aku anggere nek sinden ngelirik ngono dhewe kapan langsung ayo matane ngono kuwi. Ora debok nang akhire sewengi nyawang iki lho aku sewengi iki. Ora, Nduk. Aku kok ora percaya karo omongan bapakmu. Sampeyan ngerti to wingi pas bintang tamu ning Ponorogo, ndalangne Ponorogo bapakmu bintang tamu ning Mbak Silvi Kumalasari. Piye polahe jare? Ibu ya gur mesem guyu jarake Mbak Silvi. Saya lek nek Mbak Elisa, ibaratnya Mbak Elisa rek tak lamarke lho. Tenan lho, aku ikhlas lho, Pak. Kita ikhlas tak omong ikhlas nek asine kene murup kuwi kene iki. Kalungan kulkas kuwi dhek. Kurang percaya apa to sampean karo aku? Api-apike wong wedoke delok Raden Janaka. Nah, Bojone pira? Sakopi. Dewi Wara Sembadra. Kuwi digarwa duwe bojo apa jenenge? Janaka kuwi duwe bojo akeh. Sembadra ki gur mesem guyu, malah ngerabekne bojone kuwi mau. Sri Kandi dilamarke, Larasati dilamarke kanggo Raden Janaka. Ibumu ki ya jiwane kaya Dewi Wara Sembadra, Nduk. Berarti jenengan lila lek Wis bapak di ikhlas aku malah penak nek sing ngewangi aku kekeselen, Nduk. Lah aku ora gelem mesti ora ikhlas kok, Nduk. Wong sing ditawane Bu Kesi jenis kema lho, banci-banci ngono kuwi lho. Lah aku piye masa anggar. Ayo ngono. Ayo, ngono jenenge puwa-puwa wong jatahe Larsa ora mapek. Ayo. Tekan ndi kan iki mau kan? Ayo kan. Ya iku. ya iku bagian Neno. wong melek sabarana rimo
damel Bacutna langgam ngenteni karya besar Swargi Pak D Mantep Sudarsono. Tanpa benten kalian Mbak Sarni, Pak D Mantep mugi-mugi ya pinaringan mulya wonten ing kasuwargan. Nduk. Aku ngenteni nakamu kaya ngenteni madene maya janji mata sah semempan jeraning Lestari saged Mbah Wir. saged Nggih, niki karo menyelam minum air minangkani pamundhute Mbah No Kulit. Nah, nggih. Mangke sing saking keluarga Kediri jangan lupa setelah ini. Oke, siap. Nggih. Ya, Nduk. Kledang kae Lestari yuk rukun berkah barokah saking keluarga ibu yang
jas kaya ngono ndelalak pengendangnya ya pengendang Jayapongnya Mas Sudah Putut. setel, Pak. Mas Putut Agusino. Ayo. Apik. Kok setel karo Mas Noval? Hah? Kok wis setel karo Mas Noval? Iya, sudah setel. Wis kulino ngono ya. Iya. Wis chemistry. Iya, tidak juga. Oh, tidak. Enggak mau jadi istri. Enggak mau. Oh, enggak mau, betul. Jo. Nggih, jo. Awakmu wis eman-eman kowe kudu hati-hati, kudu pilih-pilih tenan kan. Aku meling. Kan Mas Noval sama saya itu kados kakak beradik. Oh, kakak beradik. Iya. Wis monggo lek ngono kuwi monggo ning kudu ngerti karo batas-batas. Ampak kuwi cah meneng, wo, brindis kuwi. Nah, ya. Oh, ndritis, Pak. Nggih, sik istirahat sik, Pak keringat mundur. Iya. Sik, engko bar kuwi nembang nek. Saking keluarga besar Kediri. Assalamualaikum Pak Cahyo dan Bu Kesi. Nggih. Kula nyuwun podang kuning sesideman kalian lungiting asmara dari Ibu Yamini. Nggih. Mau sore wis jagongan foto-foto karo keluarga Kediri ae dhewe. Ya, matur nuwun. Tresnani karo piyai kene. Aduh, Bu Kesi, aduh Pak Dalang. Biasane ningali teng YouTube sakniki saged panggil langsung. Ya ampun. Mugi-mugi jenengan saged nanggap nggih, Bu. Delok mawon. Ayo ngono kuwi. Delok mawon nggih. Mbak Tri Astuti Renowati kalian Mbak Dian Munasiroh. Ya. Saurunge kandungannya semakin membesar iki ya tanjake dhisik iki ya. Nggih jan wis awake dhewe iki bejo jan duwe Mbak Dian Munasirah iki anggene dari pimpinan sinden iki temenanan. Tegas terus ya argumennya ya pinter, semua mempunyai dasar-dasar yang kuat. Ayo. Wis lagi merintis iki merumuskan undang-undang sinden. Ayo. Ya berdiri yo. RT. Iki pirang sasian pisan? 5 kata Pak. 5. Buka sindemben nganti 8 sasi ning kandutan isih nyinden. Akhirnya bareng krungu gamelan meneh anak Brojol. Brojol murung. Obah pola karepe ya melu joget ngono kuwi. Kocapo bareng lahir kae si gelar kae angger nangis wek disetelne gamelan cep klakep meneng langsung ngono kuwi. Ngono dadi angger gamelane muni dhek meneng. Ya, ngono akeh kancane. Ceplakep gamelan meneng terus tabuhe dekek turu ya akeh tunggale ngono kuwi. Ya ora kok ya. Kene iki piyayi kuwi tanggung jawab kabeh kok ya. Nggih. Milih ndi? Kodang kuning apa sing ndi lek sideman kan wis mau. Apa lungiting asmara? Lungiting asmara. Oh nggih. Ya, aja nganti kodang kuning lek kodang kuning apa dadi temenggung engko. Ayo nggih. Patih. Nggih, lungiting asmara coba kaya apa? Ya diaturake mangga. Yuk, dados ya yuk. Monggo Bu Yamini keluarga Kediri. Insyaallah pinanggih 1 November wonten ing halaman DPRD Kabupaten Kediri. Seprene nggonku ngerti
iki bareng prai rong bengi parantine malah irunge dimbangirke meneh. Ya. Itu warik. Dioperasi. Ora ketata pamben. Turu tu ibu. Ayo. Ayo aku tatap pamben irungku. Karma kuwi. Sakit banget. Ning aja ngene Mbak Tutik ambek piyaine iki kaya ngono ya. Nek putra-putrane dadi kabeh lho kuwi. Ya, apik-apik sekolah jos kabeh. Ya pinter-pinter. Apa kuwi jenenge juara-juara kumlot. Ayo. Ayo monggo sing mbok ya Ya monggo ya. yayan kaya ngono. Ayo. Nganake do dadi kok iso ngono ya. Ayo kuwi mbok menawa prihatine bapak oleh bapake prihatin lek. Ayo ngono terima kasih nggih. Ugi matur nuwun dumateng Mas Adit. Salah satu anggota Caksi Lover ingkang lenggah wonten ing Nguntara Nadi wau ngampiraken kula kalian Bu Kesi. Jangan dimasake gandeng panjenengane kulino. Apa kuwi online babakan kuliner. Terus akhirnya aku dimasake apa mau jenenge tepo apa Bu? Tepo lodah. Ciri khas mriki luar biasa. Matur nuwun Mas Adit. Karo muridku iki semester 5 ya nusul. Ya kuwi dulure Mas Adit. Ya Mas Dimas. Matur nuwun Mas. Wis jupun sing apik Mas. Sing elek aja dijupul lek ndelok wayangan ngene iki. Ya. Ning ketoke bengi rene sing apik kowe. Mesti aneh ngono jenenge pedingane. Yo keneh kan. Yo kaya apa. Kowe arep milih ndi? Arep milih ayang-ayang apa arep milih Wijaya Kusuma? Kusuma Wijaya to, Pak? Ayo dibalik cara Inggris dibalik. Jane ada sing luwih baru lagi lho, Pak. Apa neh ya ampun, kuwi sik lagi aku apal kok wis ganti neh lho ngono. Kawitaning Sinawang. Hah? Kawitaning Sinawang. Oh, alah kuwi to sing lagi in saiki iki to? Iya. Kawitaning gitu. Ini lebih bagus ini, Pak. Sing piye kuwi? Sik. Kawitan sinawange pasorean. Mungkin jenengan mirengne to, Pak. Nah, terus. Ya. Tansah kinambar ing samune kapenenda selakane karangrang ratu bawane. Oh ya ape Mbak Wir aman Mbak Wir? Ya aman. Semua kru Madangkara ini sudah klop Pak. Iya. Oh sing ramane pancen aku biasane. Ayo. Aku sirku ya mau ki anu ora sikil kok iso metu sikil ya. Ayo. Cil ngono lho ki opo ki mau. Ayo gedeng ngono angger-anggeriane metu karepe dhewe. Ayo. Sirku ning catetanmu apa ta sirku? Bang Wetan. Lah iya aku wis tak waca urutane Bang Wetan. Lah kok macul tanpa waton ngono. Ucar yang guyu, hahaha, apa-apa yang tahu kita sendiri ya. Ayo, dia kan coba kayak apa? Ayam, jone nanti dendeng tak terus deh, ting tong ting. Ayo, bojone dilene kancane sabar. Nggih. Kawitane Sinawang coba kaya apa? Wah, jan lagu anyar. Nanti kalau Bapak kurang cocok sama lagu ini, Pak, berarti tambah Kusuma Wijaya, Pak. Oh, boleh arep Kusuma Wijaya arep ganti Jamus Kalimosodo boleh. Oke. Nggih, siapa? Oh, jane lek paling seneng awakmu lek ayang-ayang asine. Oh, ya wis. Awang kuno to berarti. Monggo kowe lagi hit biyen to. Aku ngene lagi seneng. Dadi gampang keri ngene lho. Ketinggalan, Pak. Ketinggalan. Rong wong wedok ayu kabeh do rebutan. Aku meneng ae. Bar kuwi bareng dipek. Aku lagi seneng. Lah ngono kuwi lho. Oh, juweting mesti keri kok. Ayo. Endinge yo manggah wong wedok ae. Lah iya ta. Piye ta bapakmu iki piye? Kocluk. Ayo. Ya, kawitane coba kaya apa? Nggih. Kawit. Nggih.
dong tresno yen sinamang kebiaring kahanan disanut bungane angenan Ngelu ki mau. iya Ah, elah tenan yo kawit berarti iki. Ayo. jenengan mungkin belum apa terbiasa mendengarkan lagu ini Pak Aku iki kudu ping 10. Ngono kuwi. Bar kuwi lagi iso meresapi ngono kuwi. Ngono kuwi nyawang wong ya ngono kuwi. Lah ping 10 ngono ya ora ngerti ki ayu apa ora ngerti kan ngono kuwi. Ngono kuwi. Lirikmu nyapa kowe. Ngono. Ngono kuwi pancen pakmu wis ciri kasih ngono. Kene nggih hiburan asine kan. Ya meneng kene tak ngomong ngene iki asine. Ning omah karo mbokmu basa awak. Iya, sendika dawuh ngono kuwi. Nggih, ngono kuwi ngantian. Upamane kowe terus lulus SMA no kuliah ning ISI Surakarta. Kowe lek nari lek wis pinter, ya ta? Nggih. Kowe terus apa kuwi nembang wis pinter. Alah ngono kok. Kowe kuliah ning ISI Surakarta jurusan pedalangan. Sing mulang bapak. Wah, tenan. Ayo Ken ke kantin aja kuwatir, tak bayarono. Ayo ngono kuwi. Huak napa mboten Pak? Hah? Huak napa mboten? Kuat apane? Huak Kuat apa ya? ngapusi napa mboten? Kok iso ngapusi, Bang? Aku dosen pedalangan lho. Loh, mengke lek delalah sing ngajar mboten jenengan. Piye carane aku ngomong kaprodi engko? Kayak ini kan urusannya karo aku, ngono kuwi. Akhirnya ruang dhewe tingkat AC, ngono kuwi. Kamar mandi dalam, mandine di luar nih kok. Ngono kuwi. Tenan kuwi dadi tambah pengalaman. Wah, ini kan Salintri semakin hebat, semakin melejit karena bisa mendalang. Lah, engko lek belajar mendalang tenan, perkara suluk suaramu wis apik. Lek sabetan kulino ndelok ning YouTube akhire iso. Sing angel ngeprak. Mengo jeneng ngeprake karo sila. Lah kowe kudu tak ajari tak silane dhisik kuwi kudu. Belajar sila. Nggih, karek sila to, Pak. Angel lho ngono kuwi. Ora kulino iso geblak. Mila to, Pak? Wah, nganggo masamu itu ning pedalangan ora kulino. Lha sila ngene iki lho, munggah ngene iki lho. Oh. Ngono kuwi. Dijan jenengan nganu, Pak. Ngeprak. Nggih, ngeprak. Oh, aku gaweanku. Ya ngono kuwi. Oh. Lha ngene anggere mates iki lak arahe lak rono to. Nggih. Mesti ana semak tus. Napa niku? Prepet. Terus Ngono kuwi tus ngono kuwi. Ajar ndalang kudu iso dikompliti mergo awakmu cah cerdas. napa sakniki Pak jenengan lanu belajari ndalang, Pak? Lah pripun arep ndalang? Kene. Tapi kula mboten saged lho, Pak. Sing ra iso apane? Diwarai ndalang jenengan warai ndalang. Rene. Ayo kene ndalang kene. Mangsamu. Sing iso ngajari ndalang kowe apa mung wong anjuk tok, aku ya iso. Ayo masamu. Nene ndalang kene. Wis kene. Aku iki karo awakmu yo apa to sing ora. Mbok ndalang nganti subuh ora apa-apa. Nek jogone mulih mending kok kabeh. Kene. Ayo kene. War milih ngangge mic iki apa mic kowe? Mik niki. Mik kowe. Lan jenengan mboten gadah sumpelan to, makane jenengan ndamel niku. Kula gadah. Saged to, lho. Buka sih aku pengen ngono kuwi piye carane. Ah iya dadi rasa ngangge iki lho ngene iki. Mboten. Rene jajah ngeprak tok car iso ta dijal pengen roh. Lah niki ndamel jarit lho, Pak. Ya anu nyolahne wayang nek wayange bapak tok wis to. Lah nggih jenengan larai riyen. Oh, perapatan ya. Nggih. Kowe milih perapatan apa protelon? Ora. Nggih. Yes, iki tak. Ketigaan mawon. Ketigaan sing kena iki. Sing Tokoh iki Abimanyu. Nah, nggih. Nek niki perang napa
Njaluk mau apa? Perapatan sik no. Perang iki penting perapatan sik pertama. Ya, iki jenenge plek iki sawang-sawangan. Nggih. Ya. Sawang-sawangan. Nggih. Nyedak sik, Nggih. nyawang iso dhuwur, nyedak sik. Plek ngono kuwi ya. Mulai pancen padha-padha kalepe. Akhirnya terus iki saya sejak to. Gila nih Pak, masa buta karo kuwi Pak? Heh. Wis Lah, arep barang perang. kayu. Arep perang. Terus masa ya ambung-ambungan karo buta. Ora kok ambung-ambungan, iki kok arahe lagi malah diperlambat. Lek cepete kan akhirnya ngene lho, blek. Oh. Nah, iki njaba sik. Der, njaba bener resiko. Nah, Nggih. njaba sik ngono. Ayo. Blek ngene njaba. Lek wis ketoke dijab ning jero, blek. Lah ngono kuwi. Iki gur ngene lho kan asine. Blek. Blek. Dadi mung ngono kuwi, ya. Teplek, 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 teplek. Awakmu tau tak paringi wayang Janaka mosok gur ngono ora iso. Nggih, alah mek ngono ta kecil ta Pak. Ayo, wis ngono. Dalango. Njaba jero, njaba jero. Oh. Nggih, Lek. Wis dijabne berarti jero. Nggih. Ket Pak. Iya bener kuwi teori ora aja negatif. Ayo. Iki nggih Pak. Ah, ya. Lunas nggih, lunas nggih. Apa hubungane wi? Lah nyepakne kula ta niki? Ya, nyepakne kowe. Ora apa. Aja ngerokok lho ya. Mboten. Ngerokok liyane ae sik. Nggih. Ya, nggih. Nemplek kelir sik lho, maplek iki. Iki kok munggah no. Sing iki dipas ning kene iki lho. Set. Nah iki pas ki lemah to iki. Nggih. Nek ngene jenenge mabur ya. Oh, mabur. Niki Nah, kudu nemplek lemah. Ah, nemplek lemah plek ngene iki ya. Bener to, Nggih. paham to? Nggih, paham. Wis. Kae ya padha. Oh, ngeten. Nah, heeh. Berarti ngene. Iki ceritane sawang-sawangan sik Ah. arep gelut. Heeh. Ani pira wae? Ani 100. Ya. Iki arep perang apa ning pasar kok nyang-nyangan. Iso wani pira wani 100 ora ya. Agak gelak limpahmu ngono lho. Oke, Mbami jenengan sing ngomong, Pak. Maju apa ora ngarsa kok tak untal Malang. Kenapa untal dadak ning Malang barang ngono. Apa kene kurang untal-untalan baben akeh ngono ya. Rasa kaken gunung sing tanpa guna ing kene dalan patimu. Keder. Terus kowe kesusum senengmu langsung ngono iki. Mboten, Pak. Ayo. Pemanasan riyen. Nggih, coba. Ya, plek. Nah, coba. Jero, awas, jero. Ya. Dipasne kalender lho ya, jero. Ayo terus. Malik, Abimanyu Malik, plek. Iya, coba nek. Teplek. Ya, jero, teplek. Ya, ngono kuwi. Sing guyu iki. Oh iya, Pak. Abimanyu guyu dalam koclok kok piye ora? Abimanyu gak sama. Nggih. Digigit, gulune digigit. Ayo, Po. Walik. Nah, kipakne karo Abimanyu, kipakne jedet. Nyapok ngene lho, nyipane ngene lho. Angel. Kipakne ngene lho. Sik, cekel bapak ini kok sik. Lho. Halo. Mau wis ta, plak to. Ki kan dicakak gulune. Nggih. To. Abang to akhire dicakak gulune. Nggih. Iya. Cakak buta iki lho. Lah lek ngipakne ngene. Der ambruk, Dek. Plak jeder ambruk. Wis kuwi. Entuk kuwi, wuluh temenanan sampean sok tanggapan ning ndi-ndi wah penitine aku. Ayo. Plak pas gulu dandang sik. Der ambruk to. Ambruk. Lek sing iki ambruk, iki tenang ae ngerokok-ngerokok sik ya. Oh, ngoten. Santai. Oh, iya. Tangi. Bisa tangi ta? Nggih, saged. Tangekno, wis to? Ampun. Wis ya. Terus saiki kaya mau ning separo. Des njaba jero, dek Abimanyu Malik. Ning kene iki arep nubruk jero. Teplek to. Iki dicekel ndase. Nggih. Tahu niku ndas to? Nggih, nate. Dicekel ndase. Ndase pitik. Jeder pindho to. Nggih. Bar kuwi koprol iki. Wer ngono sing koprol iki. Niki. Contone ngene, contone. Nah, iki to. Nggih. Gedhune to, jeder, plek koprol. Biar ngono kuwi. Piye Bapak le ngoprolne piye? Nggih, Prigel to? sae. Sae iki lek ngoprolne mbokmu saya prigel neh aku ya. Ngobrol ngeten, Pak. Ngeten riyen apa ngeten? Belajar ngono sik ra apa-apa. Ngeten. Andas sing. Ra apa-apa remun wayange Bapak ra apa-apa wis. Api, Pak. Api to? Bar iki lek saged kula. Oh iya, pesan kas. Male, Pak, male, Pak. Oh. Ya. Sing ado tekan dalan kono lho kan ya.
Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Nggih, saya Pak. Niki piye, Pak? Ana kok to, iya. Nggih. Pun. Eh. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Oh, iya. Mancep kan. Mancep iki. Tepuk tangan Yo mancep iki. Wah, elok. Mak jangan iki mancep iki. langsung, Mbak. Wah, elok Wes. tenan iki. Sampun, Pak. Aduh. Oh, Jan. Masalah. Wih, ora kowe ngali oleh niki ning ngadeg wah ning ngadeg. Ya ngene malah dadi kenangan ngene iki. Iya. Tatap langsung. Mesti ngene iki nggih anu nggih mempengaruhi sampeyan mempunyai daya tarik sok ben gelem ning pedalangan. Nah, sinau kaya ngene iki. tibae nggih radi sulit nggih, Pak nggih. Heh? Nyapa tekan anu kuwi, rusuh barang nyapa? Radi sulit. Oh, sulit to. Wah, alah sulit to. Ayo. Lan jenengan napa Pak krungune mirenge? Heh? Radi silit. No. Ya Allah. Nggih. Dadi lek wayang ki ja, pertama mesti yang pedalangan diajari. Iki malah tak kei kuliah titik ya. Iki wayang tampil. Teplek ki pas ki ya, ki kan pelemahan. Plek iki ambekan sik. Nah, ambekan ki ulat-ulat. Set ngono kuwi. Bar kuwi lumaksana. Des ping 3 tek ndangak sithik plek mentas. Oh. Kuwi iso ngono tok. Wuluh tenan penonton sorak. Padahal ngoten mawon. Ngono kuwi. Tapi jenengan mboten sing nyuraki wae. Hah? Sak menten Lah aku sulit. kan wis dalang biasa, sampean kan luar biasa. Oh, Iya, nggih, siap. Lek sing jenenge bapak ora perlu sorak, nek bapak iki mung ngene tok ya pamane ya. Mung sabetan ngene tok pamane. Ndi mau? Iki pamane. Ya. Plek der. Seplek der, seplek der, seplek der. Wong ora sorak ning kono mesti yoga-yoga langsung. Neng ini akhirnya randang aneh. Ngono kuwi kan. Terus ajari ya dolan nang Jaten. Nggih, Pak. Ya ngono kuwi, nggih. Lah, Tertarik iki aku gandhe kowe ngajari mayang awakmu, saiki sampean genti endi apa iku mau? ngajarin jenengan TikTokan. Napa ngajarin jenengan napa? Ora iki lho, ada yang request iki penting iki. Nasibe sak rombongan iki sing menentukan biaya iki. Wih. Napa Niken tambah lagu Kitir Sumilir dijarangke. Alah sini jenengan piyambak wis jenengan. Sumpah uduk, nggih. Aku seneng lek niken jaran karo gila-gilu. Ha iki. Dari siapa? Bu Kesi. Oh. Kok pinangkani apa ora? Aku manut awakmu ora. Oh, Bu Kesi to niku. Heeh. Nggih pun. Dadi Bu Kesi bengi iki mek golek hiburan dhek. Nembangi sithik ya kan mau. Ya. Asline Bu Kesi terhibur lek enten kula, Pak. Wow, tenan. Mergo lek karo awakmu ora mungkin cemburu. Ayo. Nggih mboten. Aman lek karo awakmu. Ayo. Piye? Kuwi oke, Kitir Sumilir. Nggih, Kitir Sumilir napa ayang-ayang? Kitir mawon. Kula manut Ibu, Pak. Ayo, nggih. Siap. Nggih. Kula saged to niki tangane kalih. Mikmu yang ngono kuwi terus arep. Nggih mboten, Pak. Ayo. Anget susu. Ayo mesake. Aku nyawang malah keri dhewe ngono ya. Ayo. Apa iki? Ayo. Monggo diaturake karyane Pak Gedut Siswantoro saking Kediri sing nembangke cah Kediri. Ya. Kitir Sumilir. Yuk, dados. Yo.
bintang tamu lek apa wis hit ngono Pak, saya sudah 5 kali loh Pak. Jangan ditambah lagi loh Pak. Hitung nembange wong piro. Sampeyan iso losno karo aku iso. Itu saya itu juga seperti itu Pak kalau di lainnya. Sekali jenengan. Oh, lah kene tawa terus. Napa melih Pak? Napa melih Pak? Oh, iya. Lah, lek kula niku nggih ngoten niku Pak, lek teng lintune perjanjiane berapa lagu? 5 lagu. Mboten napa-napa mengki lek tuan rumahnya dereng pas berarti kula bonusi 1 lagu lagi. Kula ngoten niku nggih. Yang penting kita itu harus bisa, kan namanya kita tuh ditanggap ya Pak. Kita harus memuaskan hati para penanggap. Bukan kita itu menuruti kita sendiri. Ngoten. Lek gak kuat ketawal ya wis berarti ra usah nampani jawab ngoten lho Pak. Wah, elok. Iki mengko hitung jan ping pira? Ping 10 enek lah awakmu pisan. Mila Pak. Mboten kerasa Pak. Mau lho, ayo. Sing akeh ora tau dihitung walah kan nganti jam 3 lho kan. Saniki pun jam 3 Pak. Jam 3. Kula kintil lek tasik jam 10 lho Pak. Kula iki pejan lek nderek jenengan iku ben mboten krasa napa-napa ngoten lho Pak. Lah ra krasa apa turu apa biar ra krasa apa-apa. Nggih kados pamit kula niku nyanyi peng 10 ngoten kados peng kalih men. Oh, kuwi iki nglulu apa tenanan ngono kuwi? Tenanan Pak. Demi Allah. Nggih demi Allah niku apa kula pun mimi obat to Pak. Wow sore. Obat napa pusing kali obat watuk niku Pak. Kula. Biasanya kan efeknya ngantuk. Obat batuk niku. Tapi nggih mboten nih Pak. Ra ngantuk ya? Mboten nih Pak. Belas niku. Luar biasa. Padha karo mbak-mbakmu iki lho. Ora tau do ngantuk. Langsung ler ngono wae. Lah ya makasih Ken, makasih. Sing tanggapan nang dine engko? Mengke teng Pati. Pati. Isu awan iki engko. Nggih, mengke siang berangkat. Waduh ya. Wis muga-muga sampean tansah pinaringan sehat walafiat kuat. Sampeyan iki ganjarane akeh mergo menghibur masyarakat ribuan sing ngefan karo jenengan. Nggih, amin. Makasih ya wis mendukung Madangkara karo wayangane Bapak. Nggih, Pak. Matur nuwun karo Pak Suroso barang. Nggih, Pak Suroso matur sembah nuwun. Lek mboten karena panjenengan kula nggih mboten kepanggih kalian jenengan. Kula mboten saged dugi teng mriki. Kula mboten saged kepanggih kalian Bapak kalian Ibu lan kru Madangkara. Matur sembah nuwun Bapak Suroso. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Muga-muga sok nanggap neh. Amin. Nggih, tahun depan Pak nanggap malih nggih Pak. Dalange kudu Pak Cahyo, lek bintang tamune sembarang Pak. Kula nggih mboten napa-napa, lintune kula nggih mboten napa-napa ning kebacut lek mboten kula nggih Pak nggih. Terus nuwun. Kebacut ya apik ya kan ya pacanis. Bocah ayo. Pinter leng gunggung karo wong tuwa. Ayo. Makasih tanpa upama ya. Iki Dewa Amral iki munggah kayangan iki nusul karo para Pandhawa. Ayo to.